Lho nanti mie situke iki. Lho Cak Joko. Ya aja ngalih sik to. Lho yo kene, ayo mbau mie sampean mbau mie. Nek kene awake dhewe wis trima mburi-mburi sing penting pokoke. Pokok panjake sik ana dhewe sik siap ya. Siap mawon. Heeh. Jane tekane keri ati. Lah iya gak apa-apa, sing kundur cekne kundur monggo. Sing kepengin nyanyi rene dhisik monggo. Nek gak ono tak ijeni iki kok ya. Heeh. Apa malepen mulai? Mosok tega karo aku. Cak Joko wis medun. Tega ta? Cak Paidi, Cak Paidi. Cak Paidi. Ayo. Nah, sampean tak duwetne karo Cak Paidi, Pak Iji sampean. Cak Paidi. Sing pundi Pak Paidi? Yo aku tanggal 10 piye lek ngene iki suaraku iki. Ya Pak Cak Paidi. Duwe tau karo wong kromengan. Iki aku kepengin mendem wedoan aku. Nggih. Nggih Pak, siap mawon. Kok cek penak iku lho Pak ya. Suwe gak ya, Pak. ketemu. Iya, iya. Tenan kan? Mendem wedoan yuk. Mendem wedoan. Dados mendem wedoan. Waduh. Mboke Mboke Duh dhisik mboke kah? Sik tak pasne Pak, tak pasne. Wis ah. Mboke Nah, iki baru pas le. Iki pas iki le. Iya, pas. Aku njaluk dikawin. Waduh, jan kaya ayam. Iya. Karo sapa Sing penting ana anune. lah, aku ki yo anu apa iku? Simbok simbok batangku luwe ana kancan coba tukono simbok simbok aku wis gedhe ana prawan mbok coba takono Dole dole katane abang dicampuri kelapa parutan dole dole raine kapan paling penting golek
musim penting kawinan aku iki mbok wis bakal wedokan dina bengi ora bisa turu aku pengin